Ojola Alilur Like, komen, dan subscribe Rutin istiqomah wisata rohani Akhat pagi Akhat lagi Wonton ing masjid besar at-taqwa Khususipun panjulan pun Romo Ki Haji Samsul Huda Saking pamotan Ingkang kawula mulyakaken lan sedaya rahimakumullah. Alhamdulillah kulal panjustio wonten eng injing Menikah, tipun Allah sakit rawuh wonten eng taman suarkan pun Allah subhanahu wa taala langkung langkung wonten eng Allah subhanahu wa taala ing Menikah, wonten masjid setiawu saestu rahmat lan nikmatipun Allah ingkang kita sedaya syukuri ganti ucapan Alhamdulillahirabbil alamin Salawat serta salam kita aturakan matung junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saestu-estu kita ajeng-ajeng syafaatipun keranten nyun sewu sedaya amal perbuatan sak lintune selawat niku nek mboten ikhlas mboten dipun tampi Allah tapi keranten selawat niku senasoh dipun pamer pamer nombo tenapun pramilo kulo pan itu mengandalkan syafaat pertolongan saking kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baik wonten ing donya langkung-langkung binjang wonten akhiratipun ingkang dipun paringi asma inggih menika syafaatil uduma amin Allahumma amin kaping pun para jamaah ingkang kawan-kawan miyaken kawula nyuwun atawin sambat donga nggih kula nyuwun donga kaliyan panjenengan sedaya. Karanten napa putrinipun Abi Muayyad sak menika dalam keadaan gerah utawa sakit operasi batu empedu. Pramila kanthi wasilah Fatihah panjenengan sedaya mugi-mugi Putrinya pun Abi ayat selaku ketua takmir Masjid Besar Taqwa menika dalam keadaan badhe dipun operasi wonten ing Bandung pramila ki baik betul sakat rawuh panjenengan dongaaken mugi-mugi anggih pun operasi dipun pangi hasil lan wilujeng sehat mali amin Allahumma amin ala hadiniyah al-fatihah

lan alhamdulillah saget rawuh di tengah-tengah kulawarga studio. Dene akad legi pagi yang akan datang ing menika tanggal 22 Oktober 2023 badhe dipun rawuhi dening Bapak K. Haji Ansorin saking Soko Rengel. Eh kados mekaten rawuh menika mukadimah lan kita awali Uh, pengawasan milik kanthi wawasan Fatihah mugemegi anggen kita telah beli ilmi wonten ing Masjid Besar At-Taqwa menika dipun paringi Allah manfaat barokah tumus demateng duria putra-putri kula panusdya dados putra-putri ingkang amin Allahumma amin ala hadiyatin salihah al-Fatihah

السلام عليكم ورحمة الله وبركاته <applause> الحمد لله رب العالمين <applause> الذي أوضح الطريق للطالبين وسهل منهج السعاده lil muttaqin Wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadin sayyidil awwalina wal akhirin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'd Ingkang tansah kaula mulyaaken para sesepuh pinasepuh ingkang rawuh wonten ing masjid at-taqwa sak perlu nderek sareng-sareng ngaos wana khusu fi panjenengane ingkang paling sepuh Kiai Nur Hakim ngacu Mbah Nur Hakim nggih leres nggih hmm, nggih ingkang tansah kalumyaaken Kiai Asad muda ana mudane megecen nom nggih Kiai sanes-sanesipun boten kesupen pimpinan pengaosan wisata, wisata rohani. niki wisata rohani panjenengane Bapak Haji Muayyad ingkang nembi pikantuk ujian saking Allah putrinipun badhe dipun amaliah dipun operasi mugi lancar amin Allahumma amin boten kesuwen sederek kula sing keset sowan <laughs> keset sowan niki Bapak Kepala Desa niki Bapak Kepala Desa Bapak Hil Kepala Desa Mulya Agung singgan saha jajaranipun perangkatipun ingkang kawula mulyakaken Hadirat para hadirin sek sing kula Hadirat, oh, sewey, kolok -kolok, okay. Hadirat hadirin ingkang tansah kaula mulyakaken. Para rawuh ingkang minulya. Jane ngen kulo jalsah ilmiah. Ngrawohaken guru kula saking Malang. niki kyaiene pun rawuh. Lah kula kad gadah mauid kalih mriki boten enak. Kudu tak tekani sedelok sedelok. Niki kyaiene pun rawuh tenggen pondok kula. Kyaiene sepuh wong sakrone Mbah Naji. Ti Mekah niku sak kelas kalih Gus. Nah, Haji legus Naji rawuh kula ngenteni berarti katek 11 ta 11 taun kace. Polo rawuh engkang tansah kalau mulia akan nopo jengere niki ngajiane nushatul wisata rohani nge inur hakim kalau tangkat bu gini apa kok dikatakan wisata rohani kok boten wisata jasmani wae niki kulo emut Waten kita bah bahjatun nufus ono bab jengene nushatun nufus plesire ati lah plesire ati iku nek cara wong keren jengene wisata rohani yo nek jawa plesire ati lajeng nek jenengan takok gene kok plesire ati kok ora plesire awak kula emut wonten ing kitab mukasyafatul qulub dipun terangaken anal insan kana fi dakhilihi mustaqdaratun bal ba'duha najasatun menusoiku njerone kotor kabeh Jasate menusa iku kotor kabeh. Manusa iku mulya orane tergantung napa? Atine ruwe. Mula nusah napa wisataraani. Apik eleke menusa iku tergantung apa isine ati. Lah awak sing jenengan rumat nek diangen-angen iki kira-kira dadi panganane apa Pangananane apa set kubu tingkubu. teng Nek ora percaya delok bae jenengan sing kapundhut 2 taun 3 taun daginge wis entek karek apa karek ba, ba. Mula jenenge wisata rohani. marga menusa iki jeroning kotor kabeh. Mulai saka cangkeme, saka dalan wingking, dalan ngarep sing metu iku reget. Nggih ta mboten? Nggih. Mula kudu menusa aja oleh mboten pates nek sombong. Kula sederek ngaji sering maringi mukadimah ngaten iki supados kita-kita iku tansah tawadhu, tansah rendah diri ana ing Allah Subhanahu wa taala mergo eling apa janjane sing digawa ngalor ngidul sing metu saka dalan nguri jenenge apa ya alladzi kharaja minad napa jenenge napa nek cara mulya agung tahek keto boten nek cara wong nyono sewu jenengan ben sombong, sombo nggih iki lamun ngendhok jejer kaleh pitik sami-sami ngendhok niku sing digoleki pitik napa jenengan he? ya wis berarti jenengan kalah pitik menang pundi ya kok melete jenengan ngguyune tek mengsa mengsem nggih to boten kuwi gincune diwabangi padahal kalah pitik ya kalah nek ora percaya dibuktekno wae Badu ngaji niki jenengan ngendok Jeser <tuh> kalepi pite Podo petok pite petok petok jenengan petok petok Seng dikulai e jenengan apa pite Mergondok kepa eh, Payu Malah ngendok tembian kena tinggok jamu gitu betul Ng Oke ora pantas sombong Sing metu sangka kuping apa jengene curek <goloh> apik ta elek ha eh? abon alladhi kharaja minal anfi sing metu saka irung apa jengene umbel upil nggih ta boten misanan ponakan niku nggih apik ta elek elek kersane manusa gak sombong niki mbah nggih pak nggih alladzi kharaja min al-fam sing medal saking cangkem napa jenenge gudal idu riya apa tawon awon ikulah manusa jerone iki awon kabeh tapi menusok iku senajan awake reged tapi diparingi power paring kekuatan jenenge alkohol Alkohol bu ana wisata rohani nek basane imam ibnu atailah as-sakandari menusa iku ati ku ra ketok nggih ta boten ketok iman yo ketok dodos ati dikeloni iman sing ora ketok. Lah sing goda jenenge setan yo ora ketok. Napa no, niku? Jahe kare air putih rapopo. Tapi aku gak mentolo ngombe wong gak ngombe kok. Kiai ne penak srap srup srap srup. Ora mentolo <laughs> aku kopi dados ati ketok. Nafsu ora ketok. Dikeloni karo iman sing ora ketok, sing gedhe setan ya ora ketok. Sahwat ya ora ketok. Nafsu ya ora ketok. Wong barang sing ketok ikuai wae isih kecolongan. contone jenengan bu ngeloni anake anake ketok mboten bayi dikeloni kowe tok mboke yo ketok iku wae isih kecolongan padahal senggawa kipas senggawane kalapa kucing ngene kerdus Kenapa? aku aku enggo kipasan wis dikipasih isih kecolongan dicokot jing oh Bayangkan kange okay. anak ketok di mbok yoke ke ketok jengklong yo ke isih kecolongan dicokot jeng anake bli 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 doh Lah sing repot ati ati ora ketok dikelone karo iman yo ora ketok setan sing godho yo ora ketok mulane jenengan kon ngaji ngaji niku hasilnya ketok mboten ora ketok hanya pembuktian sing ke mula dikon ilmu sing ora ketok kanggo nguwati iman sing ora ketok sing ora ketok, singora ketok. kanggung umat no sing ora ketok sing ketok kanggung umat no sing ke ketok oh, paham beton paham, paham mula wong ngaji niku Masya Allah termasuk dalam hadis dipun lem kanjeng Nabi kanjeng Nabi ini ndawi santri-santri nih jengene sohabat Wong sing gelem golek ilmu iku berarti wong sing cer cer cerdas. Wong sing gak golek ilmu iku wonge berarti ahmak. Salah ngitung. Salah napa? Salah ngitung. Nek bahasane sing hikam nek kok diterangno jenengan tak kei duwe sak niki nek hari iki tak kei sak juta tapi nek akhir wulan tak kei rong juta ini pilih putih jenengan hari iki tak kei sak juta tapi nek ngenteni sak wulan dikei rong puluh juta pilih putih jenengan tuh mesti tukaran nih tukaran nih Pilih putih jenengan. Ana sing pilih oh sak juta sak iki ketek ngombakso. Nek wong sing pinter, sing cerdas pilih 20 senajar ngentani sakwu sakulan. Iku sing pinter. Sampai kali jenengan ning donya mong sedhela, ning akhirat sakla awasi. Lho ngoten maksud kula jaringan saat ini ke ngaji engkau buyar jam itu oleh apa? oleh kesel enggak tahu betul? oleh kes, kesel mergo pancen manusia itu dinas koran lakat kholak nal ingsa nafi fi kabat kesel oleh tapi intunya nih tok so akhirate jenengan disekseni malaikat termasuk min ahlil jan jannah niki ki as'ad dipun saged dipun pirsani ing di kitab Syarqawi teng tahrir nika ana keterangan wong sing golek ilmu sing ngaji termasuk mati nopo mati sah syahid datang jenengan kapan teng ati dua niat ya Allah kesti nek jenengan paringi umur panjang kulo saben wisata rohani badi istiqomah nga, ngaji data jenengan kapundut tinggini alal virus ting tak biri fikih nih alal virus teng ranjam niat kados ngaten nikita sedi pun kelompok akan tinggi ne minas suhada il akhirah wong sing mati syahid ono ing dalam akhi akhirat apa arti ne mati syahid? arti ne li, lima, lima dasum ya sahid dan li anna suhada li anna al malaika tashadu bi anna min ahlil jannah Kenapa dikatakan mati syahid? Ada dua alasan mereka malaikat nyekseni nek jenengan jenengan sing duwe niat ngaji nek iseh urip niki termasuk min ahlil jannah. Auli awli anna ruha, ruhahum khinna madakhalu fil maqabir yashhad ya tashhadu tashhadu makomah mak ma, ma, tashhadu tashhadu maka maha min, minal apa minal minal jannah merga diarane mati sahid merga piabe nalika mlebu kuburan nalika kapundhut nyekseni nek tempat ning swarga mulo ana wong mati mesti napa kadang meng mengsem merga apa ngerti begitu rohnya cabut wis ganti tempat asale alami dunia malah nih alamil akhir akhirah wa awaluhu adalah al barza al barza adalah awalu manzilin min manazil akhirah wa akhiru manzilin min manazil dunia oh kata jadi ngerti mulai nawang kapudut mengsem kita buatan wah mati nape iki mengsem iya berkopi ambek ganti tempatnya yang kono api orang jauh di duit kita buatan gak digermeng ibu bojo ngengsem jari jauh rapi sesok belanja oh, orang dikai belanja sak mene kita buatan saya mangsem pihak mbak oleh karena itu pihak mbak itu pun bestani minas syuhada il'a -ah akhir Datus tiang sing ngaji ngeten Memang hasilnya ora ketok. Tapi barokah mesti ketok. Lah barokah iku ora iso di dibuktekno tapi iso dirasa no. Nah. Kula nanti nyontohaken apa iki contone barokah kok ora isa didelok tapi isa dirasakno. Iku contone apa yi? Ngene. Kadoh ki asat kan pondok pesantren nggih, cap pondok biasane teka pondok lek like kelontang, klanthu. Nggih ta mboten penggawean ora petak oki oh isa. Engko dagang ning pasar dibodoni wong kelontang, klanthu. tapi rining baru kaya ilmu baru kaya il, ilmu delalah kon tahlilan karo tonggo kundangan kundangan bar kundangan diparingi duit piro di amplop mau sepuluh he. He. mulai jari sing wedok kak iki dari ngane kosong berase ente piye kak iki kak Iki aku bar kundangan oleh dhuwit 10.000. Ya, nggo nempor beras. Iki beras larang lho, Kak Jere. Wis ngene <kosong> wae. Iki sing 8.000 tok ana beras, sing 2.000 tok ana kangkung kok didoseng oh, oh Ngoten. Nembe medal sing wedoke dik, teko ana beras dik, ya Kak tak metu delok. nabi teko lawang nih gulo delalah ono utusane pak Ha'il syukuran berko bar oleh gajian ake wonten nopo kulo diutus pak hl eh apa pak Ha'il niki berkat kan ngaturakan yai asad oleh berkat Allah kak gak istimewa kak oleh ber Alhamdulillah dek dek 10.000 uta. Barang-barang mangan. Dik, barmangan gak rokok kecut. Heh, <tuh> sing lanang <tuh> iki. Kecut, Dik. Toko no ana sukun putih, Dik. Separo saya saiki uh, 15.000 kok. Separo lah eh, 17.000. Ya gak tak tokono. Wong sing rokok sing tuku aku, Dik. Sing lanang tumbas. nembe telung meter, meter delala ono tamu gulai dalamnya pak ha hail dalamnya pak kepala desa pun dilai wopo kalau badesa sajian tanah butuh tanda tangan yo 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 kalau dua ke nih dalamnya pak hail nih kau lo oh, barat tuh kimberi kau motor ge pak ge niki pak motor sukun pak minongkok nopo persen kulo lo itu paisu Oh duite utah. Ala dik, dik cere teko oma. Ala dik, dik tuku soko ning warung dek, Dadak ketemu wong golek Pak Ingi ape dodol ta. Jaluk tanda tangan dek, diperseni rokok su. Ala dik, duite mlebu ning sak maneh. <tuh> mlebu 10.000 cah, maso. <tuh> <tuh> Piye dik dik sing apik mangan yo wis rokok yo wis. Umpama tok ana kutuk cilikno piye? Kutuk keti kutuk nggih. Pitikne lho pitik, kutuk. Wis tok kutuk, dirumati, lha lae berkem. Kutuk dadi pitik ngendhok, ngendhok didol dadi cempe cempe di rumah ti jadi wedos wedos kuape di rumah jadi pedet pedet jadi sapi dipotong gong kredit sepeda mon oh, sepuluh hebu sepeda makan apa baru Ini oh. kita terbukti loh bu bukti ni kalau nu gadah murid kalau aku asli di naruan yang gua anteng apal koran tapi fakir menguanteng, apal korat, tapi fag, fag kira. Reka-e, reka, eh, reka eh, pian -pian ngelamar karo anake petinggi, sing dadi bunga dey, desa. Tumpah sepeda untel, izin kali kalau gus, kenapa? Aku apa, ngelamar gus, ini apa ini gus, anaknya wayo gus, eh jajal-jajal gus, bahan kali ketompong. Tumpah sepeda untel, barang dugi ngarem dugi ngarem griya niku bojone Pakiki ngerti ka jendela ka jendela eka sapa eka santrine Gus Samsul eka luwat sepeda ontel on nembe badhe matur weh didhisiki Kang donana Kang ya iki anakku wis oleh jodho Kang arek golek harihane mbodoni mergo tepane sepeda onten. barang telung wulan ono wong sikile pincang tapi numpak mer mer mana sih biar sedan si biar wah jadi sih ditolak sedan si nih masuk wah sedan si cah sedan si cah sikile pincang assalamualaikum. Ke enjing -enjing beriki, kulo oh. assalamualaikum Wonten napa kok enjing-enjing mriki kula ngersakake putri panjenengan. Oh nggih, monggo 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 langsung ditampa monggo sing sawang napa sedane ora sikile sedane barang wis nembulan ternyata sedane se sewaan karep pinca sokur Lah santri kula Santri kula sing nyek mau ndelalek oleh tangga pas niki cerita nyata kalau cerita mergo wong santri kula piambak Jel, oleh tonggonya pas, Gaya santri pedak kula. Oleh pas, Ndelalah niku, Ndewi nopo niku mentok, Dipuk-ipuk, Ngantos saged tumbas mo, Mobil. Dan terus kapan dengar po, Din, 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 Kapa kapan kaya saya ini. Uh, Oke. Okay. sing nopo, Jangan ini baru, Ora ketok, Tapi iso dirasa. boro rawuh engkang tansah kaula mulyaaken. Mulane ning hadis Kanjeng Nabi dawuh wong sing ngaji iku berarti wong e cerdas. Mergo apa? Dhekne mah hasil sak iki, tapi hasil sok ning gone akhirat. Sami kalian jenengan dikene desa juta sak iki karo rong juta sak wulan mana pilih rong polo sami kali ini kijiran ngaji bar ngaji ditakoi gak oleh opo opo oleh kesel mulo setina si ali bin abi talib Dawuh al insan jam piro niki kula ini tamu niki saya <risi> jampi jam 7 niku kedah dugi mriku mereka kita mau Malang, ada acara di Malang male ini kita masuk guru kulo, sampun rawuh tinggi kulo, ada jalsa ilmiah, seminar, okay. motor seminar. Sayyidina Ali bin Abi Thalib dawuh jam 6 pitulikur isih rumayan nggih Al insan ibtida'uhu al buka wa au satuhu al kabat wa au satu al kabat wa akhiruhu al fana ini yang dawuh sinten Sayyidina Ali bin Abi Talib karomallahu waj wajah al insanu utawi menuso menikik cara ya asad mergo Ning Jawa iku diarane kiai nek wis isa maknane makno Jawa. Jawa. Ngoten. Dadi Mbah Maimun wong kapan kepengin kefutuh kudu istiqomah makno Jawa. Mergo kapan makno Jawa iku artine ndekne tancah urip-urip labete ulama-ulama biyen sing notabene dadi waline al Allah. barokah iku nekne difutuh tene Allah. Kapan kefutuh maca kitab opo wae ya iso tur paham. Makna Jawa. Al insanu uthe menusa. Ibtida'u. Utawi kawitan al insan iku al-buka, iku nangis. Menusa naliko lahir nangis napa ngguyu bayi. Nangis. umpama nyun sewu bayi toh lahir ha, kira-kira jenengan iki nangis atau ini apa guyu jenengan iki bapak e yen lahir langsung guyu keke gitu betul. mesti jere nangis manusa iku nalika lahir nangis tapi kiwa tengene padha nggu ikulah manusa jenengan

Mula jenengan nek duwe ipen sing elek aja dikandhak-kandhakna wong nek duwe ipen sing apik sing dikandhani sing kira-kira wong seneng jaba njero Wanakita Tarikhul Khawatis dipun terangaken Imam Abu Hanifah bin Nu'man Niku piambeke sedere nge ngalip ngipi ngangkat jasate Kanjeng Nabi. Enggak nune dhuwit. Lah untunge Imam Abu Hanifah kok takok bedhe ane ipen iki tak biri ipen iki tenggene Syekh Ahmad. Jawa ngipi ngangkat jasate Kanjeng Nabi. iku maknane awakmu ape ngurip-urip sunai Kanjeng Nabi. Mbok unggahno ndu mbok urip-urip ke dadi imam kira-kira. Lah umpama ngendikane Syekh Ahmad, Imam Abu Hanifah iki sing ditakoni wong e hasud mesti takwilane elek. Oh kange kang berapa-apa yang rusak sunai Kanjeng. Nah Iku maknane jenengan nek ngipi jelek a p iku nek elek jut kada ana wong ngipi elek dadak ngipi ono gagak neng oma Iki sopocah cah sing ape mati oh jut kada ana wong tapi sing saya jenengan teng hadis sunan abi dawud dipun terangaken nek ono ngipi elek langsung madhep mengiwa karo maca auzu bikalimatillah tamati ming ya allah gusti kula nyuwun perlindungan dumateng panjenengan kelawan kalimah, kalimah kalimah sing sempurna saking jahate makhluke panjenengan nenggan ngidokno kiwa ping telu insyaallah ngipine ora apa-apa dadi mung itu turu tenan. Mergo kadang ana wong ngipi elek, esuk-esuk wis sanggo uwang. Ana oh, no -no, apa ya kok sanggo uwang? Aku nek pengidang ngipi untuku prothol, eh. Ngipi untuku pro, iki sapa sing ape mati. Lah wong iku nek di paspor dhewe dhe ora sambo no wayahe mati mesti mati wis ana paspore dhewe dhewe dheh kawitane menusa nangis bayi satuhu Fikadat. tengah tengahiku iku kangelan badang ng ngaji linggih kangelan mboten bokong panas nggih panas melaku yokes kabat kangela menusuk turu lo turu naik kesuwen itu gak repot lo gak kita buatin enggak yuk kangela turu bar turu kesuwen awak sum Su, ati sum sumpah lakat khalaqnal insana fi kabat eh wallahi oh ini, ini cara ilmu nahunya tingkatan tinggi ini cara ini guna apa ini guna babul babul khitab ini tingkatan tinggi wis ana kot ana lam tautiatan lil lil kosam eh wallahi demi Allah lakat khalaknal insana yakti teman-teman wis ndadi akan ingsun al insana loh ini pentingnya aku Mulane wong boten saged iso mendalami Al-Qur'an hadis kejaba kudu ngaji sing ten kata Kados ngeten iki. dewe kalau makno Departemen Agama sungguh saya ciptakan manusia. Oh ngono. Nek nganggo ilmu nahwu mboten al insan niki ale listikra kiljinsi, jinsi. Allati yasluh kalimatu mahal mahalaha sing iso diganti lafal kul jadi muni lakot kholaknal insana biman zilati kolina lakot kholakna kulal insan aku tak gawe kabeh menuso lo kabeh ku sopo lo butuh ilmu, ilmu man, mantek nih kudu ngaji ilmu mantek iki kul apa kuliah loh mantek penting karena ilmu logika nek kul berarti kabeh nek kuliah berarti namung mayori mayoritas kabeh menusa fikabaden ing dalem kangilan reksa Kalau bar ngaji kesel boten ya kangiran bengok kok kita boten ya kesel jadi kan mbak doang ngaji nggak terus masak kesel buatan kesel wes masak kesel di poy ibu masak oh asin gini hati ini kesel nah kita gitu, buatan laket kolak insana fi nafir serba kes kesel nggak bermangan isa isa kesel buatan bel kesel kok lantainya kotor nyapu kesel buatan kesel Laqad khalaqanal insana fi fikabat wa akhiruhu alfana Akhire manusake alfana rusak sing boten rusak namung roh Mulane wonten dawuh anal insan Muruk kabun, minal jasadi waruh Manusa iku digawe songkor roh lan songko jasad awak. Awak digawe songko tanah. Mulane manusa nek mati awak dibereke ning tanah tengbuti tanahe kubu kuburan. Roh songko dhuwur. Mula nek ana wong matine nik angel niki buka no gendeng. Kala wonten tangga niku gadah ilmu ww putih. Ilmu napa? Wewe putih banar hakim. Ilmu wewe putih. Tak takoki. Wak, wong wak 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 Wak, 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 wak. wak kanggo apa, wak? Allah, iki aku ning toko iki. ku kapan tak kedepi dhuwit iso. Njupuk dhuwit gak keta, tapi gawen akeh iki kanggo tuku rokok wae. Iku wong wewe putih. Mati nek kangelan pangeran akhirnya keluargane matur pulau mbah niki kok kok rekos kapundute mbah Iyo biyen tak kondak ndek ilmu wewe putih ngene wae wong rohku iku sangka dhuwur jeke buka gendenge buka wacana surat roat, karo surat yasin yasin bin atine tetep ima imane roat bin gampang ruwe bin metu ala Rauh-rauh diambil oleh si te, ruhe 13 pendu, Wudh mendurung ruwai. Ini buktinya itu adalah aruh minasa, Ruh sangka langit, nek jasad sangka bu bumi. Jasati, buten, jasad itu, Gawese, Gitu, Jasad gawese, Ini, Engkau sause umur satu serang puluh dino, Piroi kuri, Patang pulang, nge. sausé 120 dina 40 40 40 lagi dikirimi nyawa. Mula bayi wong hamil kapan wis bar 120 dina berarti pira 4 wulan nggih. 4 bulan, kok digugur, digugurna niku padha karo ini wong urip. Kan wonten kadang-kadang kecelakaan lalu lintas, kita boten Wis patang wulan kok digugurno takokke As'ad niki sing kanca bahsul masael kulon niki nggih. Haram mergo napa? Wis ana nyawa-nyawane. Loh. Pola rawuh ingkang tansah kalu muliaaken. Akhirnya menuson niki alfana rusak. Mulane tangane nek kapurut ngeten. Nggih ta mergo napa lepas kabeh omah sing digawe yo gak digawa sapi bartuku yo gak digawa entek kabeh fana rusak kabeh mung sing ngancani wong teluthok apa rupane iman amal saleh karo kain ka ka, ka. teluthok sing ngancani imane jenengan ngajine niki kalih kafan. Bojo kelengancane mboten ora gelem. Nek wong lanang malah rabi mah kuburan cek teles rabi maneh ma kok. Onten oh, tanggane okay, uge kira-kira pa. yihi padosake yihi padosake bojone kuburan cek teles iki pasti sik garing. Hmm. Alvana rusak. boro rawuh engkang tansah Pernah niku kula sering maca sejarah-jarah cerita-cerita jaman di Mekah niku kowe. Ana niku anake Siti. Sugerah mu mulai joko umur 15 pinter mergawi. Sampai aseten ku milihatan. Anake namung Siti. Barang piyambake wis, kok sugeh tenan, urung iso ngerasa anu sugeh, Piyamba e loro. Loro ni oksigen, Orang ngatasi, tetep mati. Jadi anake mikir, anak pinter mikir, Lahiyo, Bapak kaya raya, duwite meliatan. Tapi duit ratusan milyat ora isa tuku nyawa sih, bapak tetep mati. Dados oleh mergawe oleh miliatan dereng saged nraos ngrausake. Anake mikir, "Lah ya loh, Pak, Pak." Jenengan merdamel mulai joko umur 15 sampai umur 50 merdamel terus gerak urung isa ngrasano hasil duwite sing miliatan. wis kapundut duit ratusan miliar nggo nebus nyawa sitok sakit. alfanak saged alfana akhire mikir iya ya wong golek donya tok ternyata ya rugi mulane diarani salah nge salah nge to wong golek donya ning donya urip paling notok 80 tahun bahkan nek kados pung sepuh-sepuh niki mangane serba serba tira tirakat ana wong niku kaya raya duwite akeh tapi rezekine sithik ngertos jenengan duwite kathah tapi rezekine si sithik lha duwite miliatan nek tapi teng pesawat jejer karo kiai Kyai niku duwite sithik tapi rezekine akeh. Okay. Satu meja makan. Lah sing wong duwite miliatan mau ana duren, ana kopi, ana sate, ana gule, ana nasi putih niku sing Kyai dipuangan kabeh, sate iya, gule iya. Lah sing wong sugih duwite miliat mau ngawuh tok ambek banyu putih tok. monggo sate ini ngapunten kalau gadah darah ting, tinggi jadi duitnya akeh rezeki si putah bayi putih banyak putih taklak banyak putih lah monggo nasi putih ngapunten gadah penyakit gu gula la ilaha illallah lah monggo kacang kacang enak nih kacang wah ini menjelaskan kacang ngapunten asam asam urat jikulah jikulah dari kiai jadi kiku sugeh tapi seng bo ombe banyu pu iku jengene duit rezkine, rezeki jangan seneng pundi duit teake rezeki ne sidek rapor rezeki ake sidek side. oh jopile aku iso sok diku oh so. Wong lakot kholak lal isana fika Hanafi abad manusia kudu ngelan kok penak edw ya penak duitnya kata harus gini kak dunia ini makam tapi ya wa akhiru alfana mulanya kalau matur jenengan ngaji koyok ngeneki kembali ke asal masalah iku bertinjenengan diarani wong cerdas merga ngitunge bener. Eh ya senajan aku ngaji saiki gak oleh duit, tapi sok nek aku ning kuburan, bojo gak marek, anak gak marek, ngajiku sing ma marek. Ngoten. Berarti jenengan wong sing cer al kata Rabi. Lho kok jam 7? Wah al qaisu mandana nafsahu wa amila lima ba'dal maut wal ahmaku man atba'a nafsahu hawaha wa tamana minallahi al amaniya wong sing cerdas iku wong sing tansah dana nafsahu wawaiku direndahkan direndahkan ora dinggo gumet gumedi dinggo ngaji, nggo tahajud, nggo salat sing digoleki kegiatan sing keuntungane sause mamat katon jenengan jenengane iki nyambut gawe sing hasile dijupuk sakwuse mati sakwuse bojo juga gelem ngeloni anak ora gelem nyamba nyambangi sing jejeri mau ngaji muniki ini konek kajeng Nabi Mestani jengah ada seorang yang cerdas yang canda kiawan yang nopo yang nopo yang yang otodidat sing cerdas mergo ora salah ngitung. Lah ya, mulo ngaji ngeten niki. Disemprit kula nggih. Okay? Mulo ngaji ngeten niki ngendikane im kok kok gak ana jame masjid semene gedene. Nah, <laughs> Rekae modern jame nggih. Eh wis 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 wis. 647 nggih. Mulane wong ngaji niki ngendikane Imam Ghazali iku awa iku hu arbaatun wa dawa fihi hu arbaatun. Tingale kitab Minhajul Abidin. Teng Minhajul Abidin dipun terangaken wong alangane wong arep ngaji ana papat. Jenengan wong cerdas aja kalah karo sing wong bungu wong cerdas iku papat iki kudu diatasi sing pertama sing abad adunya ad dunya terutama waya akad dadak bakul pecel bakul srabih bakolon lontong pas ngaji jam 6 mulai Datak jam 6 kurang lima sing tuku pirang-pirang kira-kira milih pecele pemilih milih ilmune ayo oh pasti. berarti guys ora sido cerdas jenengan goblok mana jenengan mergo apa mergo salah nge ngitu padha jangan jenengan mengke nek milih pecele pecel dadi duwe iki gitu, ta di ditoko panganan, panganan dadi taek masuk ning WC. Tapi nek cerdas aku nek ngaji jam 6 dadi ilmu, ilmune ning ati, ati kanggo ngerangkuk nguwati imanku sing menapa nge sing ngeloni nge ati sok nikmati tak gawa mah oh, cerdas. Tapi abot to, abot mboten iki? Umpamane pas jam 6 Kula dolih ya kula dolih ora sing tuku dadak 15. Masyaallah. Aku tuku pecel sak bungkus, aku ora bungkus. Nggih, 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 nggih. Ngapunten sing kathah. kalau jam 06 badhe merdamal akhirat kula. <tuh> Kapunten nggih. Nek sabar mangke badhe merdamal akhirat, Kalau tak merdamal dunyo. Du, sabar mboten Jangan lupa uang loyo aku, wala. Besok langgan aku, jangan lupa. Mesti ngotong kita, bapak-bapak. Tidak. Tapi nyon sewa. Lama jenengan, yakin. Jam 6 kurang lima, aku berangkat ngaji aku. Mergo ilmu iki, sing bakal ngancan aku nengkubu, lah duwe ngancari bapak-bapak duwe. bapak dipek ke anak bu. bu cuman engkau rabi mana kadang-kadang kita buatan tapi dek ngaji jenengan niki buk gowo salah salah wah akhirat buk gowo engkau no malaikat mungkar nakir marah buka aku ngaji cah <guluh> aku ini ngaji malaikat yo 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 orang tak sakoi mungkin mau nopo mati sa mati saya itu bebas pertama Ya, aku ngaji, Cak. Mati sahid. Aja takoki. Ya, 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 cerpalegan. cerdas. At dunia meniki Kok cepet ya wektu ya. At dunia niku penggalange. Wonten tiyang, kula nate nyontokake ngaji teng pundi Tak contohno. Wonten kiai ndiso, biasa ini sabin ini kiai ndiso ini sabin ini sabin, jecer, karo, tongko ini ku ngedos kantun, sakedok sakedok, jere kiai ini jumatan cowok ini sandan, ayo jumatan, masjid alah ini bertanggung ini ini kulon ku tak selesai nak no sakedok ini kulon selesai ketewu loh jere kiai, ora rezeki mau selawewu dinaiki ombotan ini nek niki kula selesaikan seketewu ning apa-apa iki nggih bagaimana akhire kiyane wangsul jumatan piambake mboten jumatan nerosno napa ngedose mergo 50000 wis tenan seket ditampa kiai ngemprul nyatane seket ning apa-apa dilebokno sak nyetatar sudah motor nengeng nembe 10 meter kejeblos paku udah motori otomatis masuk tempudi tempeng bengkel. Cuy nambal pohon, yo yo nambal Pirau wes sepuluh hebu, wes kerek pirau berarti patang pulau. Barang tekomah, mbok wedok mengkerek LP cinta. Jadi pirau limo lasewu, berarti kerek pirau pas dek selawe iya bener yai rezeku selawe eh Akhirnya suanyai. Okeh, iya lah. Kalo kang mau kang, umum mau jumatan kang. Mungkin gak kenek banem, gak kejeblos apa, sepeda orang-orang or, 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 or kejeblos apa, pak? Paku. Pa. Mungkin RPG murung mte, kang? Lah goro-goro kaya gini, RPG mte. Iku jengeneh duwe orang baru, ana Joko Ona jokon ku daereng nikah. Penghasilannya daereng nikuloh, daereng nikuloloh. Sapi apa jengeneh? Polang ya, polang polang sapi. Deku penghasilannya kadang nu wae pasar oleh sak juta rong juta. Tapi yang ngoten orang baru kah dia bae. entek barang bernikah tetep ngoten sak juta kok entek terus oleh sak juta tekomah dilalui anak loro. Neng gue nepus malah nebus obat entek sak juta rongatus malah tom tombok masya allah. Nikah adun mengganggu sing paling utama adalah dunia Wong geger karo dulure gara-gara napa? Dunya. Geger karo tangke gara-gara napa? Loh jare Mbak, kata rupiah jare panur hakimmu. Oh. Kata rupiah oh to hakim. Tuwa-tuwa isih di bahasa-bahasa sing keren kok kita gitu, betul Masya <laughs> Masyaallah adunya. La pripon kersane jenengan tetep cerdas mboten bodho ngedikane Imam Ghazali kedah cekelan jengene at-tajarrud napa at-tajarrud Dados jenengan supaya nek ngaji tetep ngaji nek salat tetep salat nek tahajud tetep tahajud nek duha tetep duha iki kudu cekelan jengene at tajarut apa tajarut, tajarut arti ini melepaskan hati ini songkot kumantil ning nengdu nek rezeki nih, mesti bakal tek <tik> <tik> woten salah sijine jine kiai Mbah Bisri Mustofa niki ngejak wong kampung swanting teng Mbah Hamid Pasuruan. Jare Mbah Bisri Mustofa Iki nek nek Hamid kiai tenan wali tenan ya ngerti nek serang aku pecel lek esuk. Oh cerebah Bisri niku saking Rembang wis ngono. Nek Hamid wali tenan e Rembang nek esuk sarapan pecel teng GSA nggih nek sarang nggih nggih. Segopet esuk sego pecel karo kerupuk Bandung, tempe gorengan. Hmm. Nek Hamid wali tenan mesti ngerti nek aku seneng aku pecel. Astu. barang tuku pasar won. Aku Bisri. Niku teng meja wis ana sego pecel anget-anget, kerupuk kali tempe. Wah, amit wali tenan nek ngono iki. Wis sego pecel. Lah ngejak tiang kampung. Wong kampung ngene. Jare wali kok suge kaya ngene. Wis marmer, omahe wapi. Bali opo iki jerete teng atine teng terbatas ngene. Niki manut ajrut. Akhire tiyang kampung niki wau dijak mlaku-mlaku karembah Hamid. Ayo Kang mlaku-mlaku takjak ning gone alon-alon ning terminal mubeng kota pasu, Pasuruan mubeng. Satu jam jak mubeng du ki nggris takoki. Kowe kok ngene lho Kang ya, kowe kok nak mubeng ning njero-njero motor ndelok banyu Kang ngeten. Dadi mulai omah sampai mubeng sak jam Kendalo Bayu ngene kanggo nggih. Ngge kan wedi anut. Nggih Yai, ngomene terus. Dadi sak, bay. hmm. sak jam ngene terus bae. Jambu beng alon-alon, jeng sidira iba banyu. Pasar yo ba, bangetan terus sak Barang mulai, Kang, wonten napa Yai? Kemu tak jak metu Kang, sak jam. ya toko terminal, ya alon-alon, ya pasar kan. Kira pasar kan, boten toyi, iseng yang berapa? Eh banyu putih, wong oh, itu terus kulo. Lain terminal roh bis, kang, akas, bis jajak utama, gak boten ngerti. Lah apa jeboh, rai, Yo banyu putih. <tipun> oh ya, gitu. lah ini kang. Kekawon okay, ning atimu digenjet to Kang. Aku wale kok sugih Aku ya ngono Kang. Senajan donyaku akeh, iku ning atiku mung ana Allah Subhanahu wa taala. Perkara kamu, kamu Kang, ana biso ora ngerti, ngerti no banyu putih. Iku maknane tajarrud. Senajan donyane akeh, tapi wayahe ngibate sing gawe donya dimenang karo ngibate sing gawe do. Paham oh, kan? Ini itu makna tajar Oh, ini untuk praktek, no. Mesti kita beri kepadanya Itu tidak, no. kalau itu praktek Kalau itu praktek Itu adalah makna kita Itu adalah praktek kita Kalau ngaji, ngaji Sebenarnya dihantar dunggang... Menyanyi saya, Orang besar itu ngaji kalau kudu ngaji ngapunten Pak, kalau kita saged kalau ini dititipi kaulahnya Allah, kalau tidak ngaji ya, kalau ngaji tetap mergunapa tajarut, melepaskan diri saking ku ning neng dunyok, engkau malah diseneng itu, dunyok neng malah dido itu, dunyo. oh ini neng gudag kakuwaye, eh aku tak ngadu binti gudag terus, saya jeringan, mah aku malah digo kula iki lho niki pengerjane at-tajarut para rawuh ingkang tersah kula mulyaken nggih okay. wis jam 7 okay. jane cek kurang akeh iki okay. wong okay. penggalange ngaji ana papat lagi elepsi cita sing telu nabung wae okay. kapan-kapan diterusana meh mergi kula janjian iki wotan guru kula saing Malang ponteng ngene pondok kawula sing kala cekap semanten monggo sapa sing donga Mbak Mbah Nurhakim Mispuh nggih Banur Hakim, okay? ba Hakim okay? nggih wong kudu wongno wong ben diwongno wong no, ngoten nggih okay? wal afumikum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh الفاتحة الشريفة إلى خاتمة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين التابعين ذب التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعلى حضرة رخي علي الشيخ عبد القادر قد قدس الله سره ونور الدنيا خوارمي عنه من سالك طريقه الى يوم القيامه وعلى حضرة رخي جدنا بابت عبد الجبار وازواجه واصولي وفروعي ومشايخي واخواني ومن دفن في حال مقبرد وعلى حضرة ارواح في هذه القريه اسامي ما في هذه القريه وعلى حضرة ارواح اسسنا والذين يجاهدنا في مسجدنا مسجد التقوى والى خدرة أرواح جميع مشايخنا ومعلمنا جميع أساتذنا ومعلمهم ومشايخهم وأساتذهم وأصولهم وفرعهم وأزواجهم وأولادهم وذرياتهم نفعنا الله بهم بعلمهم وأمدنا بأسرارهم وأعادنا علينا من بركاتهم في دار آمين لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم شرادة أن عبد الغل من الضاد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمداً الله فينا <applause> ما كف يا رب لك الحمد كما يمغين جلال وجهك عند مسل وصلى الله وسلم على شرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الحمد لله رب العالمين اللهم أنت ربي لا إله أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا هديك وعبدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت وأبوك بنعمتك علي وأبو بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا ترحمنا لنكونن من الخاسرين إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم اغفر لنا ذنوبنا كفر عنا سيئاتنا تفنا مع الأبرار يا حنان يا منان يا ديان يا سلطان يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام تفانا مسلمين وألحقنا بالصالحين ربنا انفعنا بما علمتنا ربي علمنا الذي ينفعنا ربي فقهنا وفقه أهلنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اجعلنا وأهلنا وأهلنا أولادنا وذرياتنا وقرابتنا وطلابنا وطالباتنا وجماعتنا في هذا المسجد التقوى يا الله من أهل العلم والفضل والخير ولا تجعلنا ولا تجعلهم من أهل الظلم والضلال والشر والضلال اللهم اجعلنا وإياهم بارين اللهم اجعلنا وإياهم شاكرين صابرين في عين في عين صغيرين في عين ناس كابرين اللهم اجعلنا وإياهم من علمائك العاملين من عبادك المتقين الصالحين مخلصين مرشدين المهتدين هادين wa sayyidi biswat yaqin fi aizzah habib sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا إلى سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن اللهم بارك لنا في أسماعنا وبارك لنا في قلوبنا وبارك لنا في أبصارنا وبارك لنا في أزواجنا وبارك لنا في أولادنا وبارك لنا في ذرياتنا وبارك لنا في قرباتنا وبارك لنا في طلابنا وطالباتنا وبارك لنا في جماعتنا في هذا المسجد التقوى يا الله وبارك لنا في اجتماعنا في هذا المجد التقوى يا الله وبارك لنا فيما اعطيتنا يا الله فتب علينا انك تتبع اللهم بارك لنا في الموت وفيما بعد الموت، يا ارحم الراحمين ارحمنا في حياتنا ومماتنا بعد مماتنا، يا ارحم الراحمين ارحمنا في حياتنا ومماتنا بعد مماتنا، يا ارحم الراحمين ارحمنا في حياتنا ومماتنا بعد مماتنا، يا الله يا ارحم الراحمين، ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين جعل المتقين مما ربي اجعل مقيم dzurriyyati rabbana taqabbal du'a rabbana hab lana min ladunka dzurriyyatan thayyibah innaka samii'ud du'a ya allah innaka samii'ud du'a allahumma ya allah allah mafaqqihha fid wa ta'wil allah mafaqqihha fid wa ta'wil allah mafaqqihha fid wa ta'wil rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar ya aziz ya ghafur وادخل الجنة من ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه قنا عذاب النار وصلى محمد وعلى اله وصحبه اجمعين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على الحمد لله رب العالمين اعوذ سبحانك اللهم أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك الله على محمد صلى الله على محمد اصحابه. صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد اصحابه. صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم